Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. أطل اللهم قبره الكريم بعنف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وبرز صلى الله عليه وسلم وادعا يديه على الأرض رافعا رأسه إلى السماء العلية موميا بذلك الرفع إلى سدته وعلاه ومشيرا إلى رفعة قدره على سائر البرية وأنه الحبيب الذي حسنت اتباعه وسجاياه. ودعت أمه عبد المطلب وهو يطوف بها في كالبنية فأقبل مسرعا ونظر إليه وبلغ من السرور مناه وأدخله الكعبة الغراء وقام يدعو بخلوص النية ويشكر الله تعالى على ما من به عليه وأعطاه. وولد صلى الله عليه وسلم نظيفا مختونا مقطوع السرة بيد القدرة الإلهية طيبا دهينا مكحولة بكهل العناية عيناه. وقيل ختنه جده بعد 7 ليال سوية وأولم وأطعم وسماه محمدا وأكرم مثواه. صلى وسلم وبارك عليه وعلى آله. وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية إرهاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتباه. فزيدت السماء حفظا ورد عنها المرجة وذو النفوس الشيطانية ورجمت النجوم النيرات كل رجيم في حال مرضاه. وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم الأنجم الزهرية واستنارت بنورها وهاد الحرم ورباه. وخرج معه نور أضاءت له قصور الشام القيصرية فرآها من ببطاح مكة داره ومغناه. وانفدع الإيوان بالمدائن الكسروية الذي رفع أنوشر ونسمكه وسواه. وسقط 14 من شرفاته العلوية وكسر ملك كسرى لهول ما أصابه وعراه. وخمتت النيران المعبوتة بالممالك الفارسية لطلوع بدره المنير وإشراق محياه. وغادت بحيرة ساوة وكانت بين همزان وكم من البلاد العجمية وجفت إذ كف واكف موجها السجاد ينابيعها تلك المياه. وفاد وادي سماوة وهي مفازة في فلات وبرية لم يكن بها قبل ماء ينقع للظمآن لها. وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالعراس المكية والبلد الذي لا يعبد شجره ولا يختلى خلاه. واختلف في عام ولادته وفي شهرها وفي يومها على أقوال للعلماء مروية والراجح أنها قبيل فجر يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي سده الله تعالى عن الحرم وحماه. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Wa baraza sallallahu alaihi wasallam wadi'an yadayhi alal ardi. Wa baraza lan lahir utawa muncul sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh lahir wadi'an hale wong sing ngletakno to nyelehno yadayhi ing asta lorone Kanjeng Nabi. Diletakno alal ardi ing atase bumi. Rafi'an hale wong sing ngangkat roksahu ing mustakane Nabi atau sirahe Nabi diangkat ila samai maring langit al-aliyati kang dhuwur. Terus Nabi lahir dalam keadaan sujud, sausé sujud badhe niku mendongak ke langit, ndelok langit.
Dan deloke langit niku mumian hale wong sing gawe isyarah, nggih mumian hale wong sing gawe isyarah bidzalika raf'i iklan mengkono-mengkono ngangkat pandangan ke langit ila sudatihi maring ketokohane nabi. Sudat iku kepemimpinan wa ulahu lan derajat dhuwure Kanjeng Nabi. Lan sujud mau nabi kan lahir dalam keadaan sujud, setelah itu melihat langit wa musyiron lan hale wong sing gawe isyarah. So kata asyara yusyirun apa isyaratan fa huwa musyirun wa musyiron lan hale wong sing gawe isyarah ila rifati qadrihi maring dhuwure derajate Kanjeng Nabi dhuwur ala sairil bariyati ngalahno ing atase sekabehane manusa. Wa annahu lan Kanjeng Nabi kan melihat langit iku kabeh dadi isyarah wa annahu lan satemene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku al habibu iku wong sing banget disenengi pangeran. Habib di makna mahbub sing disenengi pangeran allazi kang hasunat ingkang bagus apa tibahu watake nabi wasajahu lan yo tegese watake nabi. Iki sajiyah maknane watak, tiba gimana watak. Jadi jibillah, tiba, sajiyah maknane kabeh napa watak napa? Oh, jibillah, tiba, sajaya. Wadaat lan manggil sapa ummuhu sapa ibune Kanjeng Nabi. Manggil Abdul Muttalib ing Sayyid Abdul Muttalib. Wa wa halate Sayyid Abdul Muttalib yatufu iku tawaf sapa Abdul Muttalib biha tikal baniyati kan mengkono-mengkono bangunan Ka'bah. Biha tikal baniyati kan mengkono-mengkono bangunan Ka'bah. Terus ketika putune ape lahir, beliau menunggu sambil napa? Tawaf. Fa'at qabala sausé dipanggil ya tentu Sayyidah Aminah kirim utusan bahwa cucunya sudah lahir. Abdul Muttalib fa'aqbala mongko mandhep sapa Abdul Muttalib oleh madhep musian hale kesusu. Cara wong Jawa keganjangan atau cepet-cepetan. Wa nazara lan ningali sapa Abdul Muttalib ilahi maring Kanjeng Nabi. Ngerti nak putune lanang ganteng dengan segala alamat sing nunjukno napa ila rifati qadrihi ala sairil bariyah. Sebab ala lan tumeka sapa Abdul Muttalib minas sururi sanging kesenengan tumeka munahu ing puncake seneng. Munahu ing puncake banget senenge. Sause banget senenge blok putune sing luar biasa wa adkhalahu lan nglebokno sapa Abdul Muttalib hu ing Kanjeng Nabi, cilike Nabi utawa bayine Nabi dilebokno al-Ka'bah al-Gharra'ah, ing Ka'bah al-Gharra'ah kang banget padange. Gharra' maknane banget padange. Lane darane hurron muhajjalin wong sing digiring ning mahsyar dalam keadaan raine bersih bersinar. Terus hurron niku muannase gharra'. Wa qama lan ngadeg sapa Abdul Muttalib yatu ingkang donga sapa Abdul Muttalib oleh donga bi khulusin niati kelawan niat sing murni atau niat sing ikhlas. Wa yaskuru lan nyukuri sapa Abdul Muttalib Allah taala ing Allah taala oleh nyukuri alama krana ing atase perkara manna kang wis paring sapa Allah taala bihi klan ma alihi ing atase Abdul Muttalib wa atalan paring sapa Allah ing Abdul Muttalib. Terus banget syukure be Allah atas anugerah diberi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa wulidalan lahirna sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nazifan khali bersih banget maktunan tur wis den khitani. Maktu asurati tur wis dipotong napa iku udele napa ngene ya. Dadi dalam keadaan wis potongan udele. Biadul qudrati kelawan kekuasaane zat sing kuwasa al ilahiyati kang kuwasa kepangeranan. Ketika mana itu campur tangannya Allah sing dadekno Nabi mpun khitanan mpun maktuas surah usus sing tenggene napa udel niku lha stop putus. Thayyiban tur hale Nabi lahir dalam keadaan wangi dahinan tur dalam keadaan minyakan. Makulatan tur hale den celai bikuhlil ainayati kelan celaan pertolongane Allah. Apa sing dicelaki ainahu mripat lorone nabi to suca lorone nabi terus dadi ainani ya terus mudah dadi ainahu napa ainahu mata lorone nabi to suca lorone nabi mbone titik wakila lan didhawuhna apa ngene khotana wakila lan didhawuhna apa ngene dadi khotana ku jaduru dadi naibul fa'il saking kila tapi bentuke jumlah dadi wakila lan didhawuhna apa ngene khotana nyunati hu ing nabi sapa jaduhu sapa mbae nabi ba'da sapilayalin sause 7 dina sawiyaten kang lengkap padha maknane lengkap
Jadi sebagian kil berpendapat Kanjeng Nabi iku ora maktunan bar lahir, tapi disunati normal sausi hari ketujuh. Wakila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiyah. Wa ulamalan paring lan ngekei walimah sapa Abdul Muthalib, gawe makan-makan besar. Ulama lan gawe walimah sapa Abdul Muthalib. Dadi nek ana wong darani mayoran bid'ah ora tau ngaji fahire. Riyen Abdul Muthalib nyunatno Kanjeng Nabi yo gawe napa? Walimah wis mangan-mangan napa? Mangan-mangan. Wa amalan ngekei mangan sapa Abdul Muthalib. Dadi saking senenge itu putu ganteng. Tapi ora usah mbok takokno, syarat walimah putune kudu ganteng. Putune kriting pesek embarno. Ya temenisen wis di walimah ya anggere wong delok wong kok eleke ngono kan. Nah, putune ganteng kan seneng, anggere walimah anggere wong delok terus bangga wae. Nah, putune elek kriting wis embarno. Mulane pertanyaane walimah kesunatan kanggo putu, asal putu apa syaratnya ganteng? Nak niru Kanjeng Nabi berarti syaratnya ganteng. Ya soalnya urip ngono ae kok ribet malah perkara tok napa. Mosok mbah sayang putu ngenteni ganteng kan yo ribet. Wong eleke putune mergo bae yo elek. Dadi ribet lah. Kanjeng Nabi kan wis ganteng, Sayyid Abdullah yo ganteng, Abdul Muthalib yo ganteng, nganti Nabi Ibrahim yo ganteng. Puncake ning Kanjeng Nabi. Mbah elek, bapake tambah elek. Pas putu elek, bareng elek mbae nyalahno putune. Nah, kan yo kliru ngene apa? Kliru. Nek ngono piye? Walimah kudu ganteng ta asal putu. Asal putu ya bener asal putu. Wa ulama lan paring walimah sapa Abdul Muthalib wa amalan ngeke idar-daran sapa Abdul Muthalib wa samalan jenengane sapa Abdul Muthalib hu ing putune dijenengno Muhammad dan ing Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi niki pengalaman nggih kula jenengan dadi ora ana ilmu riwayat sing ora khilaf nggih, ora ana ilmu riwayat sing boten apa khilaf. Lagi kitab gak dikarang wong sitok jenenge Ja'far Al-Barjanji napa Ja'far wingi pertama cerita wasamihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Dadi wingi sing dadi lakon ibune napa? Ibune dan sing jenakno nggih ibune. Nah sing cerita teng mriki sing jenakno bae. Lha iku nunjukno angger riwayat iku mesti ora kembar, tapi tetep kembar ning bab jenenge kabeh iku Muhammad. Nah wingi kan wasamihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Berarti lakone sapa sing jenakno? Ibu. Sakniki sing jenakno mbah. Terus lah biasane ana kreasine ulama al-jam'u bainar riwayatin apa? Al-jam'u bainar riwayatin. Berarti kamane ya dijenakno ibuke, dirembuk mbek bae utawa jenakno bae dirembuk mbek ibuke. Jenenge apa? Al-jam'u bainar riwayatin. Dadi yo apa peran ibuke yo nyata, peran bae nggih nyata. Wingi kan jelas ana wasamihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Balan niki wa ulama wa at'ama wa sammahu Muhammadan. Wa samalan jinakno sapa Abdul Muthalib ing Nabi Muhammadan ing Muhammad wa akramalan mulyana sapa Abdul Muthalib maswahu ing panggonane Kanjeng Nabi utawa posisine Kanjeng Nabi. Ya dong ngoten nah mungkin ora salah-salah nah waktu salah sing suarane bianter sing elek lah bianter. Nah dong ngoten ora oleh salah awas. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dhahara inda wiladati khawarij. Bismillahirrahmanirrahim. Wa baraza sallallahu alaihi wasallam wadi'an yadayhi 'ala al-ardi rafi'an ra'sahu ila as-sama'il 'aliyah. Mumiyan bidzalika ar-raf'i ila sudadihi wa ulah wa mushiran ila rif'ati qadrihi 'ala sa'iril bariyah. وأنه الحبيب الذي حسن اتباعه وسجاها ودعت أمه عبد المطلب وهو يطوف بها تلك البنية فأقبل مسرعا ونظر إليه وبلغ من السرور مناه وأدخله الكعبة الغراء وقام يدعو بخلوص النية ويشكر الله تعالى على ما من به عليه وأعطاه. وولد صلى الله عليه وسلم نظيفا مختونا مقطوع السرة بيد القدرة الإلهية
طيبا دهينا مكهولة بكهل الإناية عينا وكيل ختنه جده بعد 7 ليال سوية وأولم وأطعم وسماه محمدا وأكرم مثواه عطر اللهم قبره الكريم بأرض شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك. Wa zahara inda wiladatihi khawariku wa gharabitu khafiyah. Ya insyaallah kalau mau niki 7 hari mengke sing 7 hari berikutnya tiba mergo napa indukane Simtud Duror niku nderek tiba. Jadi materi Simtud Duror niku nginduke teng napa tiba. Nah, Sayyid Berjanji itu yang modern, termasuk sing ngarang manaqib niku Sayyid napa Berjanji. Jadi beliau ngarang nganggo standar ilmu hadis. Mulane beliau biasa nyebut khilaf. Nak tengene Simtud Duror boten karena dikarang orang yang isek, beliau sudah milih satu. Milih nak nabi panjen lahirnya maktunan apa? Ya sudah milih satu itu tok. Tapi kalau berjanji karena pakai disiplin ilmu hadis, kalau khilaf ya ngendikano khilaf, termasuk beliau ngendikan tidak semua riwayat mengatakan nabi lahir itu maktunan, tapi waqila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin saliyah. Dan itu enggak ngurangi sifat agungnya nabi. Ya kula sebagai perawi hadis, kula seneng malah nak normal disunat baik. Mergo ana unsur ikhtiari nuruti perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi misale nabi ku tentu nak misale lahir sunat wis karomah ya tentu apa? Karomah. Tapi kena fair-fairan beberapa orang juga banyak yang lahir maktunan. Paham ya? Karena era modern pun masih banyak yang lahir apa? Maktunan. Terus kalau misalnya riwayat yang benar itu disunati baik lewat prosesi khitan normal, paham ya? Itu pun justru nambahi fadilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu nunjukno nak mbah-bae nabi ku ijek ala millati Ibrahim alaihi salam. Buktine nyariatno khitan. Jadi ku gak kalah keren, paham ya? Nek kowe kan seneng am sing aneh-aneh. Wah, ana sajae ngono. Wong jenenge ora iso ngaji, kandhanane angel. Paham ya? Jadi misalnya kowe walilah lho, kowe wali. Terus barang ke wali terus konangan wong akeh didusi malaikat. Itu cara fikih gak keren, meskipun cara dunia keramat keren, tapi cara fikih gak keren. Aku nyekseni kowe didusi malaikat. Mergo wegah ketemu kowe 200 iku terus malimu kowe misale mayit kopiok malaikat didusi. Iku cara ahli fikih, napa? Cara ahli fikih. Tetap diskusi ulang. Karena kita ini kena khitab untuk memandikan mayit. Begitu juga wong mati kecemplung segara misalnya. Kecemplung segara wong belas rasa dusi mau wis apa? Kecemplung. Nah, artinya apa? Aktivitas Abdul Muthalib nyunati Kanjeng Nabi ini cara kula malah hebat. Mergo nunjukno nak mbabae nabi kuwi jek ala millati Ibrahim alaihi salam. Jadi paham ya kok terus kendarani nabi ku maktunan kok ana kila sing darani khotanahu jaddu itu secara fikih enggak masalah. Sama-sama fadhail apa? Sama-sama fadhail. Kalau nyatanya disunati maktunan biadil qudratil ilahiyah ya fadhail, disunati bae yen apa? Fadhail. Maka nunjukno mulai cilike nabi dididik wong sing ala millati Ibrahim. Paham ya? Tetap semuanya itu buatan apa? Masalah. Semuanya itu fadhail apa? Semuanya fadhail gak masalah. Makanya saya berjanji tetap nyeri tanah hikayat wakila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiyah. Dan tradisinya guru-guru kita seperti itu. Banyak pondok di Jawa Timur, di Jawa Tengah yang anaknya lahir hari ke-7 disunat. Alasannya apa? Niru Abdul Muthalib. Paham ya? Hanya enggak masalah, ya saya ulang lagi enggak masalah. Jadi kowe ngaji ora usah nuruti nafsu, nek sing seneng keramat, seneng iku pokoke lahir ku wis maktunan. Paham ya? Terus nek sing seneng fikih, ora pokoke disunati mbae, wong padha ora kok geger. Wah. Ora geger. Soale kita iku duwe kepastian ilmiah, cek maktunan yo nunjukno fadilah Rasulullah. Cek khotana hujatuh yang nunjukno fadilah Rasulullah. Semua itu enggak masalah. Secara kacamata fikih. Malah nak kula pribadi seneng normal karena tadi. Karena Nabi semua desainnya itu normal. Misalnya lahir ya dengan abah, dengan ibu, umumnya wong napa
9 wulan nggih Nabi pinten? Hamile nggih pinten? 9 wulan. Padahal kue ora jelas-jelas ini 9 wulan kan. Karena Nabi kepinginnya normal. Ketika badhe kabundut ya sakitnya Masya Allah. Ketika ditanya engkau itu akromu lebih mulia, misalnya minta tidak sakit ketika wafat. Loh banyak walinya Allah kabundut tidak sakit. Tidak sakit sama sekali langsung kabundut. Tapi kenapa Nabi sendiri merasakan sakit? Nabi ketika jawab, aku kepingin koyo umatku. Aku koyo umume umatku. Bahwa ketika wafat merasakan kesakitan. Nabi kepingin sugeng kok iso. Saya ngerti nak umatnya do kiri. Akhirnya Nabi gelem-gelem bergaya. Ini sakit ya Nabi. Jadi Nabi ya tahu melarat. Gue pirsa nak umatnya melarat. Baduri nama. Cuma Nabi so ngakhiri melarate. Ya ku Fatu Mekah. Gue reso ngakhiri lah. Paham ya? Nabi ketika kabudut ya sakit. Sampai Sayyidah Fatimah nangis. Kenapa engkau sakit? Padahal wali-wali engkau tidak sakit. Aku baduri amatu umati. Umatku nak mati ku sakit. Nabi baduri. Bahkan ketika mlebu swarga kudune Nabi pertama akhirnya ya terlambat. Lagi-lagi mbaturi umatnya sing gak jelas wargane niku. Artinya Nabi ku milih spesial khusus ya dadi fadilah. Paham ya? Melok umume umate ya dadi fadilah. Paham karena semua itu pilihan. Jadi Nabi mlebu swarga pertama ya dadi fadilah. Akhirnya rakersa pertama mergo nunggone ora jelas-jelas ngene iki ya dadi fadilah. Nabi misalnya disunati langsung Allah ya dadi fadilah. Normal nganggo syariat Abdul Muthalib sing niru mbah-mbah Nabi Ibrahim ya dadi fadilah. Jadi kamane pilihan apapun asal dilakukan orang pilihan pasti itu jadi baik. Malane mriki mboten masalah ana wakilah khotanahu jadduhu ba'da sab'il layalin sawiya. Tapi nak model pintu duron milih satu garis, saya sudah milih maktunan. Ya enggak apa-apa. Ya itu pilihan apa? Ya, tapi tetap kita secara riwayat, saya ulangi secara riwayat itu memang khilaf. Kayak tadi, pertama kita ngaji, ada kitab yang sama, dikarang orang yang sama. Itu pertama cerita sinjirakno ibuke, saiki mbae. Nah, gue selalu wong kowe pancen ngaji ra jelas. Sing repot kok kula eling lho, wingi ibu saiki mbah. Nah, gue kan tenang ae, santai. Wingi zaman ibuke lali, saiki zaman mbae yo. Men kula wiri be sampean ora kok penak. Nah, kalau langsung kaget, loh, kok wasamahu Muhammad dan padahal wingi wasamihi, berarti wingi khitab ning ibu, saya mbah. Kepikiran aku loh, ya eling tenan, maksudnya ya eling tenan. Nak ngarep ngono guri ngene, sampean kan santai. Ya wis. Mana wong bodho hebat. Relax ya, no? Relax. Amit-amit tenan. Kalau diteleng-eleng, nak ono cerita fadilah wong soleh, iku pilihan apapun iku soleh. Misalnya nyuwun sewu kaya umume wong gak seneng kabudut Jumat, mergo Sayyidul Ayam Jumat. Tapi Sayyid Abdul Haddad niku kutbul irsad kabudute Selasa. Mergo ngiling-ilingan ben wong ranti dina Selasa. Mbah Mun kabudute Selasa, masae sarang Selasa. Mergo ora ana partene, rata-rata wong golek afdoliyah arah Jumat Senin. Ben Selasa ana partene Sayyid Abdul Ahad. Aku milih setu yo lah. Nah dari kancaku asal gak wae wong sarapan ngel-ngel apa. Dari kancaku penting ora wae wong apa. Wong di kanca dadi kiai ning daerah tertinggal. Senenge pol mergo kiai tunggal lho. Wati wong sunat yo dekne, wong mati dekne, wong nikah dekne. Nah, dasar ning Jawa Timur salame templek wae wong dekne kiai tunggal. Warung suatu saat dekne wae sarapan ana wong mati. lagi sadar. Akhirnya spontan lecong wae sarapan kok mati. Mereka dekne terganggu apa? Sarapannya. Ya dekne kiai tunggal mau ndak mau harus dia. Semenjak itu dekne ikrar ya Allah mungkin kita mriko ana kiai 2 3 sehingga kula wae sarapan enggak terganggu. Akhirnya sikone kiai tunggal kan servisin tok akeh tapi masalahnya kaya lunga rawani apa-apa rawani karena kiai tunggal. Jadi ke mati setu ya oleh, ora usah golek afdal Jumat sampai Senin. Ya mati opo ya oleh. Guling-gilingan ben Imam Bukhari kabudute malam setu. Jadi ulama-ulama menjarak dia kepengen orang itu ndak stigma, napa? Kalau misalnya wong soleh kabudute Jumat kuwabe. Terus roh kowe mati Selasa atau Setu, wah, gak jelas.
Lha Kanjeng Nabi ya unik. Ayo, Nabi Abdul Syuhur apa? Ramadan kan. Terus Abdul meneh Rajab. Abdul meneh Syuro. Tapi Nabi lahirnya itu tidak di bulan sing mulia, malah mulet. Kenapa Allah tidak milihkan orang terbaiknya di bulan terbaik, misalnya lahir Ramadan atau lahir apa? Rajab. Karena Allah kepingin tasyarafun Nabi kulidati. Mulyane Nabi itu karena zatnya Nabi, tidak tergantung tanggal kelahiran atau bulan kelahiran. Nah, umpama Nabi lahirnya Ramadan, mesti orang gini, wah, Kanjeng Nabi wong hebat, buktinya lahirnya Ramadan. Artinya hebatnya Nabi diperkuat Ramadan. Ya, itu bahaya. Bahayanya adalah Nabi itu sudah indah min haitsu dzatu. Jadi enggak perlu butuh legitimasi hari dan tanggal. Jadi amane wong koyo Mbah Mun kabudut Selasa wong tetep hormat, Setu ya tetep hormat. Nah aku wae kudu ngenteni Jumat lah, Mas. Oh, acem rawane mati wae Jumat. Karena butuh legitimasi ya, Wah. Paham ya? Saya nak ngomong sing gak butuh legitimasi, kabudut Setu ya ora masalah, Rebo ya ora masalah. Paham ya? Terus kenapa justru Nabi yang kekasihnya Allah lahir di bulan yang tidak populer, tidak Ramadan, tidak Rajab, tidak Muharram. Itu kan bulan-bulan kehormatan, juga tidak Zulhijjah. Mergo Allah kepin memaklumatkan bahwa nabinya itu lahu syarafun bi dzatihi mulia karena zatnya, tidak butuh legitimasi tanggal. Ya, mulane kira usah fanatik tanggal teman-teman. Wis mati ya mati ae ora usah. Misalnya mati kemis terus menyesal, Gusti kantun sedinten. Ribet. Ya ana kiai wasiat lucu ini kisah nyata. Ana kiai mati kemis, wasiat ning keluargane kon mendem Jumat. Ben mungkar nakir roe iku mati Jumat. Bangune mungkar nakir gak didata. Ya matine iku kemis, wasiat ning keluargane nek aku mati kemis mendem Jumat. Ben birokrasine ning kuburan dianggap Jumat. Tapi kan ora iso ngono. Mesti wis mungkar nakir to WA kok Israel matine kok apa? Kemis. Tetep diitung kemis sembrono. Yo ono wong kurang pegawaian dulu ku yo ono. Lah iya nak kemis, anak matine misale Senin terus wasiat kon mendem Jumat. Nah, ribet. Ya nak kemis kan ngenteni Sedina, anak matine Setu. Ora ngenteni. Ya berarti kolkan ribet kan. Ora usah ngono ya. Semati Setu ya apik, akad ya apik, asal betoi iman. Ya jadi normal itu penting. Seorang lagi normal itu penting. Kalau normal itu dikancani kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai Nabi lahir itu ya normal. Sawise sangang mula ya butuh dukun bayi dibantu Suwaibah al-Aslamiyah. Ya butuh acara syukuran dibantu Abu Lahab. Malah pas dibantu malah Abu Lahab. Masyhur dibantu lahir Nabi termasuk Abu Lahab. Lahab biasanya ngopi umbah-umbah diwangi Suwaibah al-Aslamiyah gara-gara lahir ponakane pembantune delokno Aminah kabeh. Aminah pokoke tak pembantuku kabeh demi lahir Kanjeng Nabi. Mulane Abu Lahab nak dina Senin tok rukhsah mergo sing biayai lahir Nabi ku Abu Lahab. Gak kondang ya Abu Lahab. Artinya normal, ana wong kelahiran ya diperbantukan. Ndak pakai hal yang super semua. Banyak yang normal. Ya mau wingi di sana wa akhadhal makhoduna. Sayyidah Aminah juga mengalami makhod, unsur kesakitan ketika. Jadi normal semua. Ketika Nabi wafat dia milih unsur yang normal. Bahkan dikebumikan di bumi juga normal. Mulane kita tidak mengikuti mazhab Syiah, darani Sayyidah Aminah dipendem ning kuburan. Wong Kanjeng Nabi ning bumi kok Sayyidah Ali ning ndi? Bulan aneh-aneh. Wong Kanjeng Nabi sing Sayyidul Khalqi wae ning bumi kok. Aneh-aneh. Lah ya kabeh iku kondisi normal. Jadi tak baleni malih ya. Umpama nabi ku maktunan tenan nggih dadi fadilah, paham nggih? Nak napa disunati mbae nggih dadi fadilah. Mergo wong nak saleh iku fadilah ra tergantung apapun. Kata Said Abdul Haddad kabudute napa Selasa, Imam Bukhari malam Sabtu. Aku yakin iku jarak. Jarak ben wong gak setik masih. Lah anak kowe jan butuh Jumat karena butuh legitimasi. Napa? Butuh legitimasi. Jadi misalnya wong pas-pasan ae kan lumayan dikenang matine Jumat. Ya nek wong pilihan enggak perlu seperti itu. Napa mboten perlu seperti itu. Nah,
maknane ngaji ya. Jadi iki jelas ya waqilah khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiya. Ya itu enggak masalah napa? Enggak masalah. Jadi coba terus wah yo hebat nak maktunan biadil kudratil ilahiyah ya ora usah ngono. Ngono tenan yo hebat, khotanahu jadduhu yo hebat, enggak ada masalah. Masalah lagi enggak ada masalah. Mergo kabeh nunjukno fadilaina. Ya mau umpama kita nyekseni wong iku didusi malaikat utawa mati kecemplung segara, tetep kita kena hitop ngedusi. Ya ana wae ulama sing berpendapat ora perlu didusi didusi malaikat. Sebagian ulama berpendapat gitu. Tapi kan kita gak nyaman yang kena hitop memandikan tuh kita. Paham ya? Artinya ada ikhtiar dari kita itu bagus ya, ada ikhtiar dari kita itu bagus. Soal ana wali tertentu sing mau didusi ya itu hak beliau, masyhur Ahmad Al-Badawi. Ini wali isin nak didusi salam no, dadi isin lho. Wakhire masyhur, kowe didusi tangi Gusti. Isin lho, misale wali terus. Nah itu hak beliau, Pak. Jane ulama fatwa wajib itu tapi ra iso kalah keramat akhir. Tapi itu kan orang tertentu. Ya tapi nek mbok ukuran kan repot. Wong sing iso ngono sak rohku dalam sejarah mung siji loro. Dan yang tahu Kanjeng Nabi sing akramul khalqi ya normal didusi Sayyidina Ali, Fadl, Abbas. Nabi diambak ya posisine jadi mandikan. Padahal Nabi sudah suci. Artinya Nabi diproses ka'adatil basar. Lah nek nuruti mandi untuk mensucikan kan enggak mungkin Nabi butuh disucikan. Wong kondisi beliau sudah suci. Tapi kabeh diperlakukan ala adatil basariyah. Innama ana basyarum mislukum. Nah, mulane wakilah khotanahu jadduhu gak ngurangi fadilah Kanjeng Nabi. Eling-eling iku ya kaul sing darani khotanahu jadduhu iku ora ngurangi fadilah Kanjeng Nabi. Tak cara kula justru itu bagus nggo nunjukno Nabi ditarbiyah orang sing ala millati Ibrahim alaihi salam. Bahwa Abdul Muthalib masih megang teguh millati Ibrahim. Ya bukti paling gampang. Ora ono Nabi lahir ditinggal rokokan ora ono. Ketika putu Nabi lahir, Abdul Muthalib melayu ning Ka'bah tawaf. Jadi sambil nunggu lahirnya putune tawaf. Itu kan nunjukno alamil lati Ibrahim. Enggak ada dalam tarikh Abdul Muthalib leha-leha. Ditinggal tawaf. Ketika Nabi lahir, Sayyidah Aminah ngutus parani bae saiki lagi tawaf. Enggak ada riwayat yang selain itu. Iku nunjukno Abdul Muthalib itu alamil lati Ibrahim. Artinya semuanya itu bagus ya. Saya ulang lagi semuanya itu bagus. Nak faktane maktunan maktu asura sak teruse biadil kudrah al ilahiyah ya bagus. Kalau faktanya khotana hujadu juga bagus. Karena kalau khotana hujadu berarti Nabi sinten Sayyid Abdul Muthalib ala millati Ibrahim alaihi salam. Itu jelas faktor itu. Kan atas nama Islam tidak mungkin Kanjeng Nabi urung dadi nabi. Atas nama ajaran Quran Fardis kan enggak mungkin wong Quran rung turun wong putune lagi lahir. Kan belum ada Quran. Tapi kenapa sudah nyunati mergo duwe sisa siap baqiyah min asari millati Ibrahim. Jadi jelas ya ben sampean roh dan padha ya. Jadi kualitas dua kaul ini sama-sama nunjukno fadilah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam enggak masalah. Kita terus kapundhute Nabi. Ayo kowe saiki tak bedheki. Kapundhute Nabi kowe seneng kapundhut normal apa diracun? Iku ulama mesti khilaf. Banyak ulama yang mengatakan bagus normal. Karena Nabi berstatus maksuman minal a'da, terjaga dari ancaman musuh. Dari segi itu bagus. Jika kabudut Nabi normal, meskipun sering perang, kabudutnya itu tidak ditebas pedangnya musuh. Sementara banyak sahabat beliau yang mati karena ditebas pedang musuh. Nabi masyhur kabudut normal di dalam. Bahkan beberapa hari gerah normal. Dari segi itu bagus kabudut normal karena Nabi maksuman minal a'da, wa huwa ya'simuka minan. Tapi Abdullah bin Mas'ud termasuk minas sabiqinal awalin, termasuk sahabat awal yang sepuh. Berpendapat enggak boleh Nabi itu kabudut normal. Karena Allah ingin menganugerahi rutbatas syahadah, derajat kesyahidan, dan derajat tertinggi adalah rutbatus syahadah. Allah pasti memberi jatah makhluk terbaiknya, manusia terbaiknya, kekasih terdekatnya untuk berstatus syahadah. Jika masyhur ketika Khaibar, Nabi sempat diracun oleh Imro'atun bojone Miskam bin Salam, ya, Imro'atun Yahudiyah. Setelah diracun, pas Nabi dahar sempat lakahu, sempat dijilat
Terus Nabi didhawuhi kalian niku dzira usatin wau, ya Rasulullah la takulni fa inni masmumah. Jenengan ampun dahar kula niki masmumah. Jadi daging sing didhari itu matur ngoten Nabi. Beberapa sahabat yang ikut dahar Nabi langsung mati. Nah, langsung matinya sahabat karena tidak maksum. Nabi enggak langsung kapundhut. Tapi ketika Nabi gerah, Nabi apa? Masyhur Nabi ngendikan mazalat aklatu Khaybar tu'akiluni fal ana awanun kita yahbari. Apa yang saya makan ketika Khaybar, ya apa yang saya makan ketika Khaybar itu selalu menggerogoti usus saya dan sekarang saatnya putus. Terus Nabi kabundut. Cara Abdullah bin Mas'ud itu enggak masalah. Karena Nabi orang pilihannya Allah tentu dimatikan dengan rutbah terbaik, yaitu rutbatus syahadah. Jadi eling-eling ya, jadi sing darani kabundut normal yo fadhailun Nabi, sing darani Nabi makmum yo fadilai Nabi. Paham ya? Tapi cara pandangnya beda-beda. Ya itu enggak masalah. Napa? Jadi sing darani Nabi kabundut masmum diracun ya bagus. Dengan makna apa? Nabi yanalu rutbatas syahadah. Nabi dapat derajat syahid. Di mana kita tahu mati syahid adalah kabundut terbaik. Tapi misalnya Nabi benar-benar racun itu enggak ngefek. Ya bagus saja bukti wa ya simuka minan. Wong nyatane liyane langsung kabundut ning nggon, Nabi tidak kabundut sampai berbulan-bulan. Itu pentingnya ngaji ya. Jadi enggak masalah. Ya, semua itu enggak masalah. Maksum ya darajah minal fadhail. Kabundut syahadah juga rutbah terbaik in dakwah. Karena rutbah terbaik adalah al-mautu bisyahadah. Ya, itu enggak masalah. Paham ya? Mulane dari Abdullah bin Mas'ud, demi Allah saya sumpah beberapa kali bahwa Nabi kabundut dibunuh itu saya lebih percaya diri. Kenapa? Karena Allah ingin memberikan nabinya dengan cara kabundut terbaik, yaitu rutbatas syahadah. Paham ya? Terus, tapi misalnya kita darani orang itu ora bener. Buktinya liyane mati Nabi gak kabundut ketika darah apa? Racun tadi. Itu juga bagus. Berarti kowe berkeyakinan wallahu ya'simuka minan nas. Nabi akan selalu terjaga. Ya, tapi sementing kabeh iku sangka ilmu nggih, kabeh iku sangka ilmu. Ya kayak Nabi lah, Nabi kelaparan yo apik, mergo mbadiri umat sing kelaparan iku. Nabi mapan yo apik, wong mapane wong saleh ya dienggo ngamal wong akeh. Kowe darane Nabi melarat nganti mati yo dosa gedhe. Wong jelas walau sofa yu'ti ka rabbuka fatardo alam yajidika yatiman fa'awa wa wajadaka dolan fa jelas wa wajadaka ailan fa'afna dan Allah menemukan kamu Muhammad dalam keadaan ailan fakir fa'afna kemudian Allah kayakan. Berarti Nabi iso ngakhiri fikire to. Saged. Iso ngrumat Bilal, Ammar, iso Fatu Mekah. Nah, kowe kan iso ngakhiri. Wis jelas ailan fa'afna. Kemudian Allah ngasih kekayaan. Tapi apapun itu, misalnya Nabi tetap ail ya apik. Mergo wong saleh zaman melarat ya apik. Umpama Nabi sugih ya apik. Setengah sugih setengah melarat ya apik. Kabeh iku gak masalah. Kabeh iku fadhail apa? Kabeh iku fadhail. Paham ya? Terus kowe darani Nabi melarat terus yo keliru jelas apa? Wa wajadaka ailan fa'afna. Dan Allah menemukan kamu dalam keadaan ail. Ail itu berkekurangan. Fa'afna kemudian Allah ngasih kecukupan. Ya kata semua yang soleh, kiai-kiai sing soleh. Zaman melarat ya jadi teladan, zaman suga ya jadi teladan. Setengah suga, setengah melarat ya jadi teladan. Paham ya? Terus menganalisis riwayat Nabi itu kudu kabeh bil ilmi, napa? Bil ilmi. Tidak boleh pakai versi-versi. Misalnya kayak juwaduk, wah aku seneng nak Nabi diracun ra tedes. Paling Nabi maca hizib bakar lho. Sembrono. Mosok Nabi maca apa? Hizib sembrono. Nah, wong jaduk-jaduk kan seneng sing seru, seru. Ya ora oleh ilmu seru-serunan ya ora oleh. Ilmu iku riwayat napa? Pun kula tresna. Wa dzara lan pertelo inda wiladatihi ing dalem sandinge lahire Nabi. Ketika Nabi pas lahir, apa sing pertelo khawariku pira-pira keanehan. Mulane diarani amrun khariqun lil adat. Khariqun jamake napa khawariku napa? Pakai sewet mutahal jumuk napa? Khawariku. Mulane ra usah tanwin apa khawariku pira-pira keanehan. Wa gharabitu lan yo tegese pira-pira keanehan. Sami gharib maknane wong sing aneh. Ghaibiyatun kang bangsa ghaib. Jadi ketika Nabi lahir sudah banyak keajaiban. Nggih, nek bahasa Indonesia itu ora keanehan tapi apa? Keajaiban. Mergo nek aneh itu cara bahasa Indonesia gak pati normal, tapi nek ajaib itu bahasa Indonesia itu ribet.
Wong cerdas kaya Habibie ya jenenge luar biasa. Wong idiot ana sekolahan khusus ya sekolahan luar biasa. Dadi bahasa Indonesia ribet. Ya wong cerdas di atas rata-rata bahasa Indonesia ya luar biasa. Wong idiot sekolahan berkebutuhan khusus jenenge sekolahan luar biasa. Kok agak ono. Ya sampeyan kene tak gawe sekolahan apa ya, Bro? Sekolahan luar biasa. Engko sing sekolah ya ben terserah GR masing-masing. Iki luar biasa sing di. Ya nak setuju engko bersawah lah kan. Apa? Sekolahan. Apa? Luar biasa. Bom mlebu sing luar biasa sing di. Sekolah wae santai wae. Ya nak setuju tak gawe esuk. Wah, sawal kan. Kaya wong karek nulis ya, wah. Karek nulis. Saya Indonesia jen ngono ribet. Jadi wong Pak Habibie wong darani orang luar biasa. Kok sekolahan berkebutuhan khusus. Sekolahan luar biasa. Irhason korono dasari. Irhas maknanya dasari. Maunah kepada seseorang yang calon nabi jenis irhas napa? Irhas. Irhason korono dasari linubuatihi maring kenabiane kanjeng Nabi wa ilaman lan ngekeki ngerti di anau lan sak temne kanjeng Nabi mukhtar wa iku wong sing dipilih Allah taala wa mustabah lan pilihane Allah. Fazitan moko den tambah apa asama langit khusdon apane penjagaane. Jadi ketika Nabi lahir, langit pasukan penjaganya ditambah. Warud dalan den tolak anha saking sama apa almarodatu pira-pira jin sing tukang nyuri loh mahfud. Marodal jamae marid nggih. Jadi bahasa Arab kafirin kafaroh napa semakian jamak apa kafirin kafaroh fajirin fajaroh berarti maridin marodah kados ulaika humul kafarotul fajaroh. Jadi di antara jamaknya wazan fa'il adalah fa'alatun apa? Fa'alatun kafirin kafaroh fajirin fajaroh berarti maridin marodah. Warud dalan sentolak anhasane sama apa al marodatu setan-setan sing tukang nyolong napa informasi loh mahfud wa dawun nufus lan pira-pira nafsu asyaitoniyah kang basa setan. Kados cerita kula wingi sebelum lahir Nabi iku dukun-dukun untuk informasi kelas A mergo sangka setan sing iso ngincik langit. Tapi sakwise Nabi lahir iku setan baru ndak bisa. Warojamat lan balang nggih warojamat lan balang apa anujumu pira-pira lintang annayira tukang padang balang kula rojimen ing saben-saben setan sing dilakna di fi khali marqahu ing dalam tingkah munggahe rojim. Jadi bintang-bintang sing gemerlapan melempar setan, rojimu setan. Kenal to kok setan? Rojim. Nah, itu ketika rojim munggah, itu diantem apa? Setan. Nah, dari ulama-ulama bareng setan kena apa? Kena antemane lintang itu terus goblok. Bareng goblok jadi gerduwe. Mulane gerduwe iku nak medani kangkang iku ilange suwi, mergo wis error apa? Jadi dari kiai-kiai iku gerduwe iku set apa? Jin atau setan sing kena apa? Antemane lintang terus rada error teke rada error. Buktine magone ning preng kawran preng akeh rine kok dinggoni. Wis ora cerdas apa? Wis ora apa? Wis ora cerdas. Dadi kowe error. Milah kok preng ana rine. Terus wis dadap ya akeh kok rine. Nak setan sing rong kena setan, rong kena apa? Iku milah nang hotel, dhisik milah. Nang rumah berbintang. Tapi nak sing kedua malah milih apa? Pring. Wis ketok ora terpelajari ya. Mergo error tekeh wis apa? Error. Mane nak kowe seneng ning greng-greng ya rada. Ane kalau susah, barang di pring wae manggon para pring wae ribet. Ya tadi kedua itu dari sebagian ulama ya apa? Iku jin atau setan sing wis dantem apa? Lintang terus apa error error iku ora ono obat error akhire golek ngono kok keliru apa wong hotel akeh kok milih apa spring wa tadallat lan dadi marek ilahi mareka Nabi sallallahu alaihi wasallam apa al-anjumu pira-pira lintang azuriyatu kang bangsa padang ketika Nabi lahir bintang-bintang itu mendekati ke bumi maka mentarhib menyambut lahir Kanjeng Nabi ku wa tadallat ilaihi al-anjumus zuhriyah wa tadallat ilaihi al-anjumus zuhriyah. Jadi bintang-bintang yang bersinar saat itu dekat sekali ke bumi. Mergo kepen dekat dengan Kanjeng Nabi.
Wastana rotlan dadi padang binuriha kelawan cahayane zuhriyah apa wihadul harami apa tanah lekukane haram. Wihad itu tanah apa tanah sing cekung apa tanah sing cekung bahasa Arab apa wihad. Jadi sangka kata wahdah jamake apa wihad. Warubau lan tanah dhuwure. Jadi tanah cekung maupun tanah dhuwur saat itu menjadi padang mergo lintang bulan mendekat. Wa khara jalan metu mau sertane nabi apa nurun apa cahaya. Wa khara jalan metu mau sertane nabi apa nurun cahaya. Adho kang dadi padang lahu krana are nur apa kusurus syami pira-pira gedunge kota Syam al-Qaisariyah kang bangsa kaisar. Faro'ah mongko ningali ha ing kusurus Syam sapa man wong. Sing manmang bibita Makkah kang iku ing dalam kota Mekah daruhu ta omahe wong wa maknahu lan gon manggone wong maknane gon semuge wong maknane ketika ada lahirnya Nabi itu ada sinar sampai Syam padahal Syam Mekah itu perjalanan pesawat wae 1 jam. Iku gedung-gedung kaisar sing ning gone Syam iku orang yang di Mekah bisa melihat saking padange iki jenenge apa faro'aha man bibita Makkah daruhu wa makna. Orang yang rumahnya di Mekah itu bisa melihat gedung kaisar yang ada di kota Syria atau kota apa? Syam. Saking padangi sinar sing dilahirno Al-Anjumuz Zuhriyah. Paham ya? Jadi walhasil pas itu ada cahaya yang enggak normal sehingga radius sejauh itu bisa dilihat. Ini sini apa? Faro'aha man bibitohi Makkah daruhu wa makna. Wan soda alan dadi hancur apa al iwanu apa iwan gedung fil madainil kisroniyah iku nama-nama bangunan alladzi kang rafa kang ngangkat sapa anusarwan samkahu ing bangunane iwan wasawahu lan direkno sapa anusarwan hu ing iwan dan bangunan-bangunan kaisar banyak yang hancur kados wingi kula matur di antara kelebihane Kanjeng Nabi sepundi tidak hanya menghancurkan kekafiran secara maknawi yaitu teori-teori kekafiran secara metodologi tapi juga menghancurkan sarana fisik yang menjadikan kekafiran. Jadi berhala-berhala ya banyak yang hancur. Jadi kamane sarana kemusyrikan baik yang fisik maupun yang logika saat itu hancur. Itu jenenge apa? Maulidun kana fi tali'il kufri wa balun alaihim wa waba'u. Satu kelahiran yang menjadi kehancuran bagi sistem kekafiran baik yang fisik kayak para berhala paham ya maupun yang maknawi kayak logika kemusyrikan. Wasakota lan dadi ceblok apa arba asrota 14 min syurafatihil ulwiyah sangka kehormatan-kehormatane sing dhuwur. Maksudnya ada gereja atau ada sarana ibadah yang terbaik di saat itu semuanya hancur. Yang jumlahnya 14. Wa kusira lan dadi pecah apa mulku Kisra kerajaan Kisra lihau 5 krana dahsate perkara. Asoba kang mekenani apa mahu ing mulka Kisra wa ara lan anyar teka apa mahu ing mulka Kisra. Jadi kerajaan Kisra hancur karena ada prahara yang baru datang. Ya bagi mereka kan Nabi keberadaannya jadi prahara kan. Nah ya kelahiran yang bagi kita rahmat tapi bagi orang kafir itu prahara. Mulane maulidun kana fi tali'il kufri wabalun alaihim wa waba'u. Jadi tapi waliane maulidun kana lidini sururun alaihim wasda'u. Jadi kelahiran yang bagi agama Islam jadi berkah tapi bagi kekafiran menjadi bencana. Ini apa? Wa kusira mulku Kisra li haulima asabahu wa ara. Wa qamatatan dadi mati apa anirono pira-pira geni al-ma'budatu kang den sembah bil mamalikil farisya ana ing kerajaan Persia. Litulu ibadri krana muncule purnamane Nabi Al-Munir kang banget padange wa israqi muhayyah lan padange praupane Kanjeng Nabi. Jadi ning Persia sakniki Iran nggih, Persia sakniki putih Iran itu ada api abadi, enggak pernah mati. Api abadi enggak pernah mati dan disembah orang Majusi. Lah iku matine iku pas lahirnya Kanjeng Nabi. Berarti lagi-lagi apa? Ada sarana kemusyrikan yang mati mergo lahirnya Kanjeng Nabi. Sebab wa qamadatin niranul ma'budatu bil mamalikil farisiyah. Api-api yang disembah di Persia, kalau saiki Iran, semuanya itu mati mergo litulu ibadrihil munir wa isyraqi muhayya. Wa ghadat lan dadi napa ilang lho. Ghadat ku ilang utawa musnah. Pokoke ngaji niki ngaji makna nggih. Ana ora kena iki maknani wis pokoke makna murad napa? Makna murad kados wingi wa analiz zamani ayyan jalia anhu. Terus maknane
saatnya lahir figur yang bernama Kanjeng Nabi. Nambah maknani detail yo ribet. Wasi maknane ngene, wa ana lan wus manjing. Li zamani kedua zaman apa ayan jalia yen to muncul andu saking zaman apa sodahu ngelake zaman. Ade maknane. Ruwet kan. Maksudnya piye? Jadi maksudnya itu zaman yang sudah kering keronta, yang sudah haus. Ini rindu akan lahirnya figur yang bernama Kanjeng Nabi. Itu bahasa Arabnya wa ana ayan jalia apa wa analiz zamani ayyan jalia an wisoda. Nek dimaknani ngono kan ruwet. Kowe ora pahaman malah diruwetno. Wis pokoke maknane sudah saatnya Nabi lahir. Ruwet temen. Ya kaya ngene iki. Api mati di Persia. Kan bingung. Mati kena opo anu. Pokoke ngono carane nerangno pokoke anut aku wae. Sampeyan potongan-potongan ra iso mikir anut terus ora mikir ya. Pokoke Nabi lahir itu menghancurkan kemusyrikan fisik maupun non fisik. Nah, sing fisik contohnya berhala-berhala ya rubuh. Api sing disembah ya mati. Paham? Pokoke ngono, paham? Rasa diterangno ruwet meneh, paham? Ruwet ya. Ngono ape api mati, tapi api jenentek to. Ora ribet ngono. Ora ngono, iki api abadi to. Tapi apa? Api abadi mulane disembah mergo api abadi ra butuh LPG, bosok ora paham. Lah iku matine ya mergo lahire. Oh, angel temen nerangno kuwi. Aduh, ribet nerangno kuwi ribet. Nopo ribet to nerangno. Males pokoke gue paham ya ribet. Wa ghatat lan dadi sat ya entek usat. Apa bukhairatu sawah segara kecile sawah. Segara kecil cara saiki apa? Kados Bengawan utawi apa nak wong darani kaya ning gone Spano ning gone ya danau utawa apa cok bangsa ngono niku lah danau utawa apa les pokoke Bahr segara nak Bukhaira iku segara kecil kira-kira aliran kecil utawa apa danau wa kanat baina Hamadana antarane kota Hamadan wa Qum lan antarane Khum minal biladil ajamiyah saking kota-kota sing aja. Mulane wong Persia iku pinter-pinter nggih. Mulane Khomeini iku tahu kepengin dadekno Khum iku kota suci napa? Kota suci. Mergo riyen niku Persia iku wis dadi sejarah agama. Napa Persia iku dadi sejarah agama. Mergo ning Khum iku ana api abadi. Ya dhisik iku Persia, iku Hamadan dan Khum. Tapi Said berjanji ngendikan milal biladil ajamiyah. Mulane ya tak terangno ya. Wong Persia iku mulane pinter-pinter. Mergo wis ana peradaban, wis ana napa? Peradaban. Dari sedurunge wong Arab di peradaban, wong Persia di peradaban. Mulane Salman Al-Farisi ketika masuk Islam, konsep-konsepnya itu didengar oleh Rasulullah karena wis duwe napa? Peradaban. Salman napa? Al-Farisi. Persia sakniki Iran. Saiki sing iso nyaingi nuklir Amerika ya Iran. Mergo wis duwe peradaban. Paham ya, jadi Iran wis maju. Tapi Iran itu dia penyakit dhisik iku majusi. Mulane Islame Iran wis nganti saiki. Dadi wong kudu roh sejarah. Tapi yang jelas iku Iran iku nglahirno wong pinter-pinter. Riyen ndak mesti Syiah, kalau riyen ndak mesti Syiah. Saiki wae terkenal rada napa Syiah. Nah, tapi Iran, Irak iku ajam. Cara Said berjanji iku aja. Mulane Arabe Irak jenenge Arab Muwallat napa? Arab Muwallat mergo dijajah Islam utawa dikuasai Islam zaman Umar terus bahasane Arab. Tapi Arabe Arab Muwallat. Nggih Arab Muwallat, ora Arab asli. Lah nek koyo Mekah, Madinah, Hijaz iku Al-Arabul Khulsu. Wong Arab nang Al-Arabul Khulsu, Arab murni. Tapi nek Irak, Iran iku Arab Muwallat. Nah, buktine saya berjanji nak istilahno Iran apa? Wa kumma minal biladil ajamiyah. Lah nek saiki kan gak melok timur tengah kabeh, paham ya? Nek wong saiki kan darani Irak, Iran, kabeh ku timur tengah. Bahasane bahasa Arab. Wong Amerika darani ya Arab, paham ya? Padahal hakikate napa? Ajam. Mulane ini disebut apa? Baina Hamadana wa kumma minal biladil ajamiyah. Mulane Iran terus Irak. Lah Irak iku yo ajam. Mergo Irak itu duwe kerajaan jenenge Babylon apa? Babylon itu wa ma unsila alal malakaini bi Babila Harut Marut. Itu zaman Nabi Sugeng. Nek darani Irak iku Darul Fitnah. Napa? Dadi ora ono mulane nek Irak ku nggone fitnah. Zaman sahabat Sugeng yo muni hunali ka az-zalazil, mu anane prahara.
Mulane ketika Sayyid Husain pamit, berarti pamit bae ya. Pamit sinten? Bae ya. Husain iku bin Ali, ngono ya napa? Nah, delok maca bin Ali Husain di ibu Fatimah, ngono ya. Fatimah iku bin Muhammad, binti Muhammad. Ngono ya Husain ya bin Fatimah, Fatimah binti Muhammad. Lah Kanjeng Nabi Muhammad itu bin misanan. Di apa? Misanan iku Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas kan misanane Nabi. Berarti Husain nak manggil apa? Mbah. Nah, itu ketika Sayyid Husain badhe rawuh teng Irak. Dia nak darani Kufah. Ya jadi kan Abdul bin Abbas cek sugeng. Ya jadi saya harus ke Kufah karena orang Kufah itu berjanji mau biat saya dan loyal kepada saya. Jawab Ibn Abbas dia. Ya bni al-Kufah la tafihi anakku Kufah ora tau jujur. Kufah gone zalazil. Tenan, jebule ikut trik menarik Sayyid Husain bin keluar dari Medina karena kalau beliau dibantai di Medina loyalisnya banyak, kenapa? Maka secara politik harus ditarik keluar dari apa? Madinah. Terus ketika mau sampai Kufah, Sayyid Husain sempat takok, ini apa? Dari bendera hada Karbala, kenapa? Ini Karbala. Sayyid Husain indikan hada karobun wa balaun, karobun ususah, balaun apa bencana. Hasil terus ada prahara Sayyid Husain kapundhut di situ. Terus sampai Khalifah Ma'mun bantai ulama. Terus era Saddam Hussein yang bantai ulama. Era saiki Irak itu hancur lebur. Mergo wis dinas hunalika az-zalazil. Hunalika az-zalazil. Iku disebut wa ma unzila 'alal malakaini bi Babil Harut wa Marut. Babilion itu daerah Irak, nggih. Babilion itu daerah. Ben kira sejarah. Jadi wis ngono. Sing percaya Indonesia ora mlebu nas. Orangnya ora jelas ini negara Islam yo ora, kafir yo ora, Islam garis keras yo ora, lunak yo ora, pokoknya urip menapa? Sepalah penak napa? Sementing sujud ning pangeran wis pokoke nyaman wis mek pangeran wis. Kere yo do rokokan sewante. Lah jajal kok negara iku lockdown. Ekonomi merosot. Masyarakat sewante. Rokokan gosip, ibu-ibu ya tetap gosip, sing bapak ya tetap rokokan nguduk sewande. Cara disoting bingung lho pengamat. Jajal ini kan negara menteri ekonomi ruwet, ribet ya kan. Masyarakat Indonesia lho. Wande. Ngene kalau mikir Indonesia iki serugi. Ribet dipikir ora ora sewande. Ribet. Ono penyakit ora wedi ono apa ora. Piye? Piye mati rasa. Mati rasa. Contoh gampang rokok. Gambare rokok ora wis dikoki rokok membunuhmu. Gambare wong sing gorokane iku bolong. Kurang serune, apa? Iku wis serang efek. Jute ora rokok kok mati ngono to. Malah judalil apa? Malah nak cara guyonane Habib Umar Mutahar malah parah meneh. Saya ini rokok Gus, cerita teng kula. Saya ini rokok Gus. Ya ceritane wong akeh pas wis dereng tak majelis lho. Saya ini rokok Gus, ditegur sama dokter. Karena negur saya tidak berani dikasih buku, apa? Judulnya buku bahayanya merokok. Buku itu saya baca. Setelah tahu bahayanya rokok, saya berhenti membaca. Nyongkone dokternya kan berhenti merokok. Ya dok, buku sudah saya baca. Setelah saya tahu bahayanya merokok, saya berhenti membaca. Aduh bebek rumahsaku berhenti merokok. Ya kayak wong roh corona itu. Kadang-kadang agak berita terus kan panik. Caranya agak panik. Berhenti melihat berita orang. Aduh. Terang kan, orang kedua TV sinetron kan baik-baik saja. Tapi sekali kedua berita, yang kena sakmu ini positif, sakmu ini semua watek, sakmu ini ya no ilmu ini. Kayak gue no, saya ingin baca kitab. Setelah baca pusing. Maka berhenti. Aku kepengen lanya, maka deres. Setelah deres pusing. Ribet.
Mulane aku mbek wong goblok ku respect. Apa ya? Ribet-ribet Indonesia ku ribet. Terang angel. Padahal rokok koyo apa gambare wis seru. Wong bolong apa? Tenggor. Wis tulisane cek rokok membunuh. Ngefek ta? Oh. Soal dalile wong ora rokok ya apa? Mati padha wae. Ribet. Mau sing Indonesia ku ribet nerang wong Indonesia ku angel. Jadi kalau orang Palestina Indonesia, orang Palestina itu berdino ning pasar, padahal sering perang, kadang pas mau pasar ya peluru lalu lalang. Ya biasa kena kadang takut. Kenapa Anda tetap ke pasar? Ya tadi ke pasar ya mati ning omah ya. Yes, santai. Kalau kan ada orang Palestina, wong iso santai. Kalau pada teng Masjid Aqsa wonten tembak-tembakan iso santai. Mutawifi gaite ya. Kita jalan di sana santai. Ini biasa ya. Coba, jadi apa? Biasa ya. Akhirnya kuliah Indonesia biasa daplek ya, santai wae no. Ya jadi eling-eling ya, jadi Hamazan, Qom, Irak, kabeh minal biladil ajamiyah. Cuma saiki kabeh disebut Timur Tengah, disebut Middle East, tapi hakikate iku tetep ajam. Mulane Arabe Arab muwalladin apa? Arab muwalladin, Arab sing baru. Mulane bahasa Arabe ya rada kacau. Dadi wong pancen Arabe Arab napa? Muwalladin. Kados bahasa Arab Indonesia kan kacau. Dadi kosakata dijejer-jejer. Ajane salah. Tapi piye wong pancen Arabe Arab napa? Muwalladin apa? Arab muwalladin. Wajafat nan dadi garing. Apa ikilah Bukhairah? Iskaffa nalikane dhisik tau iskaffa nalikane tertutup, kaffa maknane mengekang tertutup, apa waqifu maujiha, apa gelombange apa derase gelombange Bukhairah as-sajjad kang deres. Apa ya nabi uhati kalmiyah sumber-sumber mengkon-mengkono banyu. Jadi sumberan sing dhisik dahsyat banter saiki kabeh macet. Napa? Macet. Tapi sebaliknya wafadolan jadi gumlender apa wadi samawah, apa wadi samawah, ya mafazatun iku apa mafazahu apa belantara fi falatin ing dalam apa Sahara wa bariatin lan daratan. Jadi ana sing daerah-daerah Sam tertentu iku dadi perah apa gemah ripaloh Jinawi, sing sebagian iku sak. Paham ya? Jadi sing wadi sawah iku malah napa? Wadi sawah iku malah napa? Malah banyak air sing Bukhairah entek. Iku wae sawah ta samawah to? Sawah mesti. Gak sing apa jeng sing kitab iku apa ya, hah? Ono samawah kok aneh. Iku ono sing sawah jeng. Mosok kabeh ono mime yo. Gak tulisan sing ngene ono mime, ono sing gak sampe. Apa? Wa yautawi wasi samawah iku mafazatun fi baladin wa bariyah. Lam yakun kang ora ana iku biha ing dalam wadi apa qablu ing dalam sedring iki apa maon banyu yang kok kang iso ngilangi apa mak ligum ani maring wong sing apa jenenge kehausan Allah ing tenggorokane. Maksudnya iku yang dulu enggak ada air sedikit pun yang bisa memuaskan tenggorokane wong sing kehausan pun. Wa kana ana apa maulidu lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bil maudhi ana ing tempat al ma'rufi kang den kenal bil irasi ana ing tanah al makkiyati kang bangsa Mekah. Jadi lahir Nabi itu di tempat yang sudah dikenal yaitu tenggene kota napa Mekah. Pokoke sing sakniki dekat Masjid Haram, sing sakniki dadi maktabah. Ya dadi perpustakaan sing teng dekat Masjid Haram niku tempat sing dadi lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sakniki dados napa? Maktabah nggih dados perpustakaan. Lan lahir Nabi wal balatina ing dalam negara alladzi kang layu dodu kang ora den ketok apa sajaruhu wite balat wala istala lan ora iso den cabut apa hulahu wit telese balat. Jadi hidup ning daerah sing ada larangan memotong pohon maupun memotong tanaman. Jadi termasuk kalau kita kaji kan nggih ora oleh memutus tanaman, ya ora oleh berburu hewan. Tapi pangeran ngono, anggere barang dilarang diuji. Mulane ngendikane pangeran
Kowe nak umroh atau haji kulaya bluwannakum wa bisyai'im minasyaiti tanaluhu aidikum. Jadi kamu akan diuji dengan hewan buruan sing tanaluhu aidikum. Yang mudah kamu tangkap dengan tangan. Jenenge manuk dara tenggene Mekah. Iku kowe ngantem ngawur mesti kena. Ya tak yo, ngantem ngawur mesti kena. Saking banyaknya dan lunak. Jadi cara kowe melayu ngawur mesti nyidak dara. Wong dara ribuan, mungkin puluhan ribu tiap satu titik. Iku pangeran selaya bluwannakum wa bisyai'im minasyaiti sing tanaluhu aidikum. Tapi barokah mitos iku ya apik. Sono mitos nak makani manuk dara tok omah sugih. Ora wong udo nukokno makanan manuk dara. Ono mitos nak ngekeki mangan manuk dara gampang apa? Sugih. Jadi kadang itu lucu wong. Tapi jelas Allah akan menguji dengan hewan buruan yang mudah kamu tangkap dengan tangan kosong. Takokno wong umroh itu. Kan gampang betul andikan kita nangkap burung dara di situ. Puluhan ribu. Mungkin ratusan ribu. Setiap satu titik itu puluhan ribu. Belum dan itu di semua masjid haram, semua tanah haram. Terus luar biasa. Nah, tapi Mekah adalah negara yang itu harus dijamin keamanannya, apa? Dijamin keamanan. Waktu lifalan den sulayani apa fi wiladat ami wiladatihi ing dalem. Nah, ini jelas ya. Iki ketok Imam berjanji itu mengikuti standar ilmu hadis. Kalau khilaf ya diceritakan khilaf dan dikhilafkan tahun kelahirannya Nabi wa fi syahriha lan ing dalam bulane wa fi yaumiha ing dalam dinane ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat lil ulama kedhe pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Jangan kira semua ulama berpendapat 12 Rabiul Awal, ndak. Makanya dari Imam Berjanji diperdebatkan atau dikhilafkan tahun lahirnya, bulan lahirnya, hari lahirnya. Jadi tidak pakem, napa? Tidak pakem. Karena pernah ada yang ngitung secara falak itu enggak mungkin kalau 12 Rabiul Tsani itu hari apa? Senin. Ya, banyak juga yang ngitung seperti itu. Dan itu kita enggak masalah karena tadi umpama tiba Ahad cek Senin cek Selasa cek Rebo gak ngurangi mulyane Kanjeng Nabi. Mergo mulyane Nabi ku lidzatihi, tidak bergantung hari, tidak bergantung bulan. Iku pentingnya ilmu ning. Paham ya? Dadi ora usah risau misale kok nang jatuh piye ora penting. Perkarane apa? Nabi wis mulya bidzatihi. Jadi gak tergantung hari, gak tergantung bulan. Lan gak masalah misale waktu lifa fi ami wiladati wa fi syahriha wa fi yaumiha ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat ulama kedhe pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Cuma warasihu te kaul sing unju sing menonjol to sing unju ku annaha satene amul wiladah iku apa kubaila fajri yaumil isnaini marek sidike fajar dina Senin. Jadi misalnya fajar kok jam 4, jadi jam 4 kurang 5 menit atau kurang 10 menit kubaila itu dekat yang dekat. Jadi sebelum yang dekat. Misalnya jam 4 kalau jam 2 itu kan jauh. Jam 3 ya jauh. Kalau jam 4 ya kira-kira jam 4 kurang 5 menit. Itu jenis kubaila fajri yaumil isnan ya. Dekat mendekati fajar dina Senin saniya asyara syahrul Rabiul Awal itu tanggal 12 bulan Rabiul Awal min amil fil. Saking tahun gajah alladzi kang sadda kang alang-alangi hu ing fil utawa hu ing tanah haram sapa Allah hu ing fil ya. Sapa Allah taala anil harami saking tanah haram wa hamalan jaga sapa Allah ing tanah haram. Jadi gamane Nabi lahir di tahun gajah sing gajah mau ape nyerang Ka'bah sing akhirnya dihalang-halangi oleh Allah supaya gajahnya Abraha tidak sampai tanah haram. Ha tong mau pesan kas saya bentar salah ya sing wadhara apa? Iya ning wadhara. Ah gantian. وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية إرهاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتباه فزيدت السماء حفظا ورد عنها المرتة وذو النفوس شيطانية ورجمت النجوم النيرات كل رجيم في حال مرقاه وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم الأنجم الزهرية واستنارت بنورها وهاد الحرم ورباه وخرج معه نور أضاءت له قصور الشام القيصرية فراها من ببطاح مكة داره ومغناه
وانصدع الإيوان بالمدائن الكسروية الذي رفع عنه سروان سمكه وسواه وسقط 14 من صرفاته العلوية وكسر ملك كسرى لهول ما أصابه وعراه وحمدت النيران المعبودة بالممالك الفارسية لطلوع بدره المنير وإشراق محيا وغادت بحيرة ساوة وكانت بين همدان وكم من البلاد العجمية وجفت إذ كف واقف موجها السجاد ينابع هتيك المياه وفاض وادي سماوات وهي مفازة في فلات وبرية لم يكن بها قبل ماء ينقع للضمير لها وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالعراس المكية والبلد الذي لا يعدد شجره ولا يحتل له وطلف في عام ولادته وفي شهرها وفي يومها على أقوال للعلماء مروية والراجع أنها قبيل فجر يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي سده الله تعالى عن الحرم وحماه. Terus mulai hari ini ngajine ditutup kalian nadoman ingkilan apa? Surtup. Mulai hari ini sampai Ramadan apa? Sampai ngawas Ramadan terakhir. Ini kalau maknani ben paling gak bisa angen-angen paham ora pokoke angen-angen. Jadi singkat cerita gini, ada Sayyid Alim Allamah. Cuma secara fisik itu enggak pati meyakinkan. Singkat cerita beliau yang Alim Allamah itu diragukan intisabe ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus saat itu Sayyid yang alim ini kemudian nantang, cara Jawa nantang. Wis pokoke para habaib nek ora percaya aku ayo sowan Kanjeng Nabi. Sowan di Madinah, semuanya ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Terus didhawuhi Nabi, napa leres iki putune jenengan? Terus Nabi jawabe ijtama al-far'u wal usulu. Saiki anak wis ketemu bapak atau anak wis ketemu asal usule. Nah, tentu asal usul itu dua, ada yang min haitsu dzat, apa? Karena ada bat asyarifah, ada sisi kemuliaan gennya Nabi. Itu jenenge para habaib, napa? Terus ada nasab yang karena sebab, kayak ilmu, kayak niru sunnah Rasulullah. Nah, nasab yang karena sebab ini tentu jumlahnya lebih besar, karena rata-rata orang itu tidak habib. Tapi bisa intisab ke Rasulullah sebab perilaku. Nah, ini Salman minna ahlal bait. Salman itu jelas raputune Nabi, ora anake Nabi. Tapi karena perilakunya, Kanjeng Nabi dawuh bahwa Salman minna ahlal bait. Bahwa Salman menjadi bagian dari kita karena perilakunya. Mulane kullu nasabin wa sababin munqati'un yaumal qiyamah illa nasabi wa sabab. Paham ya, dados wonten nasab sing karena bat asyarifah. Ya kados sik bro jenenge bat asyarifah. Ana nasab sebab nganggo sebab. Kayak gue niru Nabi, terus macam-macam. Niru Nabi paling gampang ya fikir sabar, gue sih paling gampang. Oh, gue sholat kopiah gitu ya rata tahu, baca rata tahu, tahajud rata tahu, ya fikir wis bibi ahli miskinan, wa miskinan. Ya. Walhasil, terus Habib mau ngimpi ketemu Kanjeng Nabi, terus ya Rasulullah, kalau saya nanti pulang, setelah ketemu engkau saya harus ngomong apa? Ini ingkila zurtum bima rojatum ya akromal khalqi mana qulu ya Rasulullah, kalau nanti kita pulang ke kampung ditanya orang saya harus ngomong apa? Terus Nabi jawab qulu roja'na bikulli khairin. Sudah kamu bilang saja bahwa pulang dari Madinah membawa semua kebaikan. Uswatama al-far'u wal usulu. Saiki putu wis ketemu baik. Tadi tentu nah ini para habaib ya far'un yang karena bad'ah karimah yaitu karena gen, paham ya? Tapi kalau far'u min haitsu sabab ya kados al ulama warasatul anbiya. Terus laula kaya kula maknane iki. Ingkila lamun den ucapno apa ngene. Maksudnya ketika ada pertanyaan zurtum wis ziarah sira kabeh. Kowe saiki wis ziarah Kanjeng Nabi. Lalu bima kelawan apa rojatum bali sira kabeh. Ya akramal khalqi makhluk paling utama. Mana kulu. Lalu kita harus ngomong apa setelah sowan jenengan? Nabi jawab qulu ngucap sira kabeh rojakna bikulli khairin. Kita pulang dengan membawa semua kebaikan.
ikan. Bersama alan dadi kumpul apa alfar ucabang wal usululan asal usul. Laula kaum umpama ana jenengan ya zinatal wujudi. Hezat sing dadi pepaese wujud. Maksudnya Kanjeng Nabi itu hiasan semua alam raya ini. Matoba mengkora nyaman apa aisi urip ingsun wala wujudi lan ora wujud ingsun. Mane kula suwun Kangkang kudu seneng. Anane nabi ku wis ndadekno toba aisi, napa? Kehidupan kita harus nyaman. Mane Kangkang bengak-bengok tak baros. Piye-piye ku dadi nyamane, napa? Ora oleh wis ana nikmat Kanjeng Nabi kemudian ke ngeluh. Saiki kowe dhe nikmat dhuwit ku nikmat sepele, dhe nikmat mangan nikmat sepele, nikmat tertinggi ku anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya ketika kita Islam itu artinya wis duwe nikmat tertinggi, meniku wujudun nabi. Mulane laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi. Andaikan tidak ada engkau ya Rasulullah hidup saya tidak nyaman. Eksistensi saya wujud saya juga tidak nyaman. Wala taron namtulan ora reng-reng ingsun fi sholati ing dalam salat ingsun. Saya juga tidak penikmat salat. Mulane salat kudu ana nyamane. Sebuah pira kadare kudu ana napa? Nyamane. Mergo syarat ibadah kudu nyaman. Nggih jenenge napa? Wajada halawatal iman. Saya tidak akan nyaman dalam salat saya andaikan tidak ada ajaranmu ya Rasulullah. Berhubung ada ajaran Nabi kita salat itu nyaman. Kenapa nyaman? Karena ketika kita ketemu Allah, kenangan terbaik kita di dunia adalah pernah sholat. Kewani disuting sampai Allah video ini buat disetel mau rokok kebal sini wong. Bariku ngemi angop kan yo isin. Tapi kadang-kadang disuting sholat, sujud nangis kan keren toh. Wong dadi urip yo bayangno kowe misale sok ben ning akhirat iku kan aku ning dunya kan disuting. Rokokan kebal bedaki kodok kan yo isin-isin. Terus takoki pangeran, kok aku ngono iku. Tapi barang disoteng melayu apa jamaah kan keren wah. Jamaah terus sholat eling pangeran wanteng senajan to 2 menit. Iku mesti kan matur ning malaikat, yo video iku balen yo. Yo balen. Tapi ra wis warungan tok bluwador ngisor kipas angin. Rewokokan bareng ngangop terus turu. Aduh. Bareng digugah pindah kamar. Lah misale video itu sing diulang-ulang gak isi di sini wong apa? Paham ya? Jadi kenangan terbaik kita di dunia itu salat dul, paham ya? Enak salat sing tenanan. Mulane kula nyariat pokoke Kang ana kentong kudu ana mlayune, mbuh pira kadare kudu ana mlayune. Wiling-wilingan nek kita iku tergesa-gesa mergo panggilane Allah Subhanahu wa taala. Wala taronam tulan ora rengeng-rengeng ingsun, ora taronemu agak-agak nyaman. Jadi rengang-rengang ya fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Mana andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, kita tidak pernah nyaman ketika sholat, ketika rukuk, ketika sujud. Maknanya apa? Ajaran Rasulullah adalah ajaran yang kita bangga dan nyaman karena kita sholat. Karena kenangan terbaik kita ketemu Allah, tentu kita di dunia pernah apa? Sholat. Ya mau, kowe bayangno misalnya videomu bek mbek ngono-ngono kuwi isin to. Ra kelambinan bunga-bunga join rokok sitok digowo loro. Lha rokok iku balu setan kok joinan ya. Ana jare malaikat lha ya uyahe setan kok gowo. Isen to ora. Mau ono tok kenangane. Ambek misa-misa kan yo lucu lho kenangan. Tapi bareng syutingan berikutnya ana kewentong kowe melayu, pemene nak nganti tiba-tiba. Ngoacem wae. Kena apa tiba kesusu salat Gusti kan keren. Mbak merempol sithik-sithik lho pokoke. Ya, paham ya. Kenangan terbaik kita ketemu pangeran. Ya dengan pokoknya mulai hari ini kula badhe ngasih ditutup napa ingkilan napa karena niki wonten dawuh Nabi napa kulo rojakna khairin. Dados kula bersaksi betul yang dinazumkan Habib Syekh ini nyuwun sewu hanya menazumkan sebagian makalah-makalah itu dari Said Abdullah Al-Haddad, sebagian dari makalah-makalah ulama-ulama sing usul. Kados fadua iwabtiha li dalilun li iftiqari ana abdun soro fakri dimna fakri iftiqari nazumane Said Abdullah Al-Haddad. Saya tahu banyak. Kami dados Habib Syekh yang populer, tapi itu rata-rata itu makalah wali-wali sing pun kabundut. Kami hanya ada beberapa yang ngendikane wong modern, tapi hampir rata-rata itu dari wali-wali sing pun kabundut. Ya mimpenihim itu Said Abdullah Al-Haddad. Terus mulane termasuk nazuman-nazuman ini itu
dari wali-wali ini dari kelompok Al-Ahdal, Sayyid Al-Ahdal. Jadi walhasil yang dinazumkan Habib saya itu kebanyakan dari makalah-makalah wali sing pun apa kabundut. Terus itu makalah-makalah mutiara. Nggih mun monggo diwaca injil akhir tuh. Salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ikirajurtum bima rajatum ya akramal khalqi ma naqulu. Ikirajurtum bima rajatum ya akramal khalqi ma naqulu. Kullu rajana bi kulli khairin wa sama'al farhu wal usul. Kullu rajana bi kulli khairin wa sama'al farhu wal usul. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Laulaka ya zinatal wujudi naqada aishi wa la wujudi. Laulaka ya zinatal wujudi naqada aishi wa la wujudi. Wa la taranna fi salati wa la ruku'i wa la sujudi. Wa la taranna fi salati wa la ruku'i wa la sujudi. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim.